Pete kita hari ini ya, tak spill kan pete kita hari ini. Dagang pete perpetean. Hari ini alhamdulillah lumayan ya petenya. Alhamdulillah wis santuke. Manut sak pawiye Gusti sing maringi. Wis muga-muga berkahi. Wis ora aneh-aneh. Tidak muluk-muluk, yang penting isih diwenehi ae lho saben dinane sithik-sithik, yang penting sih ana turahane, tidak mengejar banyak. Potenya hari ini ya guys, tak spillkan kita ya. Oke, gitu dulu ya guys untuk aktivitas pete kita ya yang ready ya. Pote Pati Jawa Tengah Indonesia Raya siap dipasarkan nih di seluruh ibu kota. Ning ya ora mandumi wong sithik. Ning ya wis alhamdulillah sak entuke sak pawiye Gusti. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum.